Sanestunipun keluarga sampun budidaya supados Bapak Sagiman sageta waluya jati teman waluya. Ananging Gusti Allah ingkang gadhahi pepesti. Bapak Sagiman wangsul wonten ngarsa dalem Allah kanthi yuswa kirang langkung 60 gangsal taun. Yuswa 60 gangsal taun menika Bapak Sagiman nilaraken garwa injih Ibu Suwarni lajeng pinaringan amanah saking Allah putra gangsal lajeng wayah utawi cucu kalih. Bapak Ibu para sedherek ingkang berbudi, yuswa 60 gangsal taun tentu kemawon anggenipun gesang ing madyaning masyarakat, anggenipun srawung kaliyan sanak kadang tanggi tepalih kathah nggadhahi kalepatan. Awit saking menika keluarga nyuwunaken pangapunten dumateng sedaya lepat lan khilaf almarhum.